wabarakatuh, Bapakku yang tercinta. Aduh, terima kasih Nduk. Siap ya Nduk ya. Alhamdulillah pangestune, Pak. Kamu jam piro ning dalem Iki Pak mau Karno? jam pinten Pak? 7:30 nggih. Setengah 8 nggih, nggih, nggih. 7:30 alhamdulillah. Wis sing ngenteni iki lho Kyai semono kabeh iki Van Niken Salindri ngono kuwi, nggih. Iki tiyang sak meter tiyang iki ngentosi kula to, Pak? Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih kula kalih jenengan. Oh, Dadi Kyai mriki sing disenengi kula kalih jenengan. Nek mburine jenengan sing nyenengi mung ora tuane kalih anune tok niku bisane. Iki sing diarani wong bodho ning gawe podi. Kok iso? Sing diteni iki ora kowe karo Niken. Lah, Sing diteni iki sing ning jero kamar mandi. kok iso? Ora metu-metu diteni. Ayo. Kowe jenenge wajib sadar kowe. Oh, iso? Kalau Niken ngatur aku ora diteni iki. Loh, lah bocah kan sik cilik ya toh. Cilik opo? Iki pernah putumu lho Pak Degareng. Oh, Putu. Iki putune sampean lho, lah sampean ngepak aku. Aku ngerti otak saiki kok koyo ngene aku biyen kesusu ae ngopo ya. Oh, emang lek sampean kelahirane podo karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lho ngono nyapa kok ngomong kesusu Eh, ngono. dan aku ini lahir saiki sing tak pek iki lho. Lah nyapa? Lah nyapa? Bawa pasien sing dilung karo aku berpintok. Iya. Lah pasti iso diinget kaya tewel ate. Ya ora ngono to, Bro. Lagi aku putuku ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Putu ya tetap putu. Sampean ki mbahku. Sing marake wong ketok tuwa ngene. Lah sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa urip. Heeh. Tak syukuri aku saiki dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatin wong sing nom-nom kuwi urung kawan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasakne urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Wis ya. Kowe wiwit lair ndi makani ucap. Ya wis. Lah Kowe kan cara bahasane ngono lho, Pak De. bahasa-bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem iki kaya Pak Sumarno kae. Heeh. Beliau berpikir ke atas untuk berharap, berpikir ke bawah untuk bersyukur, berpikir sekelilingnya untuk berbagi, dan beliau tidak pernah berpikir menjadi orang yang sempurna, berpikir beliau adalah menjadi orang yang berguna. Itu Pak Sumarno. Dulu, Yes. yes. Ini rumusnya mau boleh tambahin ini. Bapak Sumarno ki sing ndi? Se. Oh alah. Wis ora gelem ngomong ket mau. Jambu. Ikan yo. Oh, ini saiki sing nom lho. Ya sampean wis suwi ya. Kain Pak Sumarno. Jare besane. Kuwi Pak Sumarno ki besane sampean. Buntu. Lek sing besane ki sing sapa? Desa itu jenenge Pak Warto. Kuwi apane Pak Sumarno? Buntu apa nih? Kuwi kok iki terang kene iki kulture masyarakat ini nadyan apa mengikuti sedulur. Oh. Jadi kayak apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kayak Pak, kayak gitu Pak Sumarno. Oh kan, kayak garis kedua kayak. Pak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan itu todok kok ya. Oh, ya yang itu. Nggih, engko dikongkon Jumeneng. Jumeneng. Saya Bapak Sumarno kok dikengken Jumeneng ning kene. Nah, pada beliau kan tadi sing dindani awakmu. Nggih. Ono iki niken tekone kapan kok beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti Syukuran Pak Sumarno. Dikitan. Pak Sumarno diapane? Lek iku lek ngomong ki sing jelas sekarang. Nah, Reng, iki wong tuwa kudu iso jelasne, Reng. Pak Sumarno. Heeh. Syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus
Nikah. Pak Sumarno nikah. Ora. Terus Jawabnya Mas. Aku malah Pak bingung. Sumarno diingat. Wila tewel ngawut mikir ora iki. Jadi itu ujungnya syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, rezeki sehat, terus Allah kebahagiaan lahir batin. Oh walah, jadi ceritanya ki Pak Sumarno ki gabut, bingung ngerek nih duit. Pak Sumarno ki ora nek acarane bengi ki yo tasamuran ya jenenge. Pak Sumarno ki apa omahe sinau dodo ora gabus. Gabut. Oh, bareng ya gampang kupinge ora. Lah gabus kok. Ora. Kuping kok sumbing. Nah, Ih, Saya sumbing iki. lah mesti dipilih sama sumbing. Ora Ya. kok sumbing. Bapak Sumarno ki bakune arep dono rasa. Nyeneng-nyenengke biaya. Lah iya Pak Sumarno ki bingung kan ngentekne duit, duwite kan yang dituntungne ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Ya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai, tapi kebahagiaan. Terus diraih. Senang ki wong letake ning pikiran karo mata. Ning kebahagiaan pikiran mata lan ati. Berarti Bapak Sumarno yo kudu ditungake. nah bener. Muga rezekine saya akeh. Amin. Panjang yuswanipun. Ning yo ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh ngomong anak putune. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih Pak. Amin. Aku karepku ya kan ya. Inggih Pak, Nggih, atur nggih. sembah nuwun. Wayang kulit parang bugare udang terus. Ora apa-apa, aku iso terangno yo. Lah Kadang semaknya dikali bener ya. Ini ilmu lho. orang-orang dihubung lalur ya. Kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Rama. Menika. Pak Lurah Sinombi Dodo ugi rawuh. Betul saya lupa Pak Lurah, Pak Camat, kula namung matur. Pak anu Sumarno tamu masyarakat sampun tanggap lho Pak. Kok panjenengan lurah kali camat kok dereng. Lah ya. Ngono kok ra isin lho, Pak. Eh. Sampe iki kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wegani sik. Bapak Camat karo Pak Lurah iki lho. Kowe bupati kok ngene. Oh, dan akhirnya saya Tinggi enggak? Ini apa aku cak cilik olos. Ini kan ora ngerti. Desa kene lho. Iki kan desa kene Sinombi Dodo. Kuwi mesti apitan. Apitan iki dhisik desa karo ngene dhewe.